rampok apa ora? Ora. Simpen bacot. Aku dadi kepala racun. Lan tak sarane. Singkiran. Sing gawe geger
rasa donggae geger enggak. Lah terus piye? Iki ana sayembara. Sapa sing iso ngendakne pakartine Brandal Kapake Cuki untuk ganjaran? Ora sing sekarang. Ora ngono lho suaramu ngene iki kok. Mergo aku sing melu sayembara iki. Dadi kowe nyanggupi. Nyanggupi. Yen bisa nyirep Brandal. Iya. Untuk ganjaran. Ganjaran. Kok ngene. Lho. Kakang Wara Guna Seso. Omongi. Sampeyan ora kleru. Yen sampeyan apen ring pesta beh kanca-kancamu Brandal sing mapan ana alas bubuk malah kapara. Iki ndadekake bendak serah aku antare sampeyan. Yen iki ora tak pikir sing liyane ngomongi aku. Lah sing siji aku malah wedi. Lah piye? Jeneng ucul matrane. Yo. Aku malah megilan diri. Kowe kabeh ora kabeh sing nom-nom ben oleh sing tuwa-tuwa melu aku tau ngano nang pendopo. Tapi gampang yo. Yo. Mung ora ana apa-apane nek nganti kowe entuk pidana utawa entuk paukuman sing tanggung jawab. Kowe. Arek sing. Lah, engko nek entuk ganjaran kowe kabeh tak dumi delok apa kowe. Arek kakek ngono. Oleh sama kok oleh sama. Ono. Jeruk ora es teh kono. Aku yo danang. Wis, yo liyane kono. Jambule. Tenang lho Kang yo. Sing telu mau kene. Ora sak. Bodo tangane bodo. Sawise satu lenggah. Nggih. Rikala semono teng Sendra dadang wis luwarap ing alas. Nak yenake para grayak lan para Brandal nemon ana ing alas. Kabul kaosanane kepiye? Pikantuk pangestu panjenengan. Sampun kelampahan kula dumugi wonten ing alas sabu. Ning kasunyatan para Brandal ingkang sami rempon ana alas bubuk tanpa wilangan cacah. Boten namung piyambakipun Brandal, nanging saben wonten bocah wadon ayu sing liwat ana ing alas bubuk niku mesti dicekel bakal diprawosa. Sapa niku? Saklajengipun sedyanipun Brandal sing rempon wonten alas bubuk menika badhe nikah wonten pendhapi Kadipaten Trenggalek. Nanging kula ageng tanggung jawab kula ndakaken ampun ngantos minggah wonten Kadipaten Trenggalek ning boten mendho ing Sang Sandadra Bacut ngantos wontenaken pasuwayan perang. Pepuntonipun sedaya prajurit saking Kadipaten Trenggalek sami kasoran Kanjeng Ratu. Padha kalah.
menika cacahipun tanpa wilangan. Yen prajurit sing taula beto tigang berbada boten saged trenggulangi kali sedaya para brandal ingkang sami wonten ing alas sabu. Apa aku kudu dhewe nyekel para gayak mapan ing alas. Duh Kanjeng Adipati. Yen to panjenengan badhe nyiriani pribadi, yen menang boten badhe kondang, ning yen kalah badhe wisi-wisi. Kasunatane Kakang Patih lan prajurit telung berbada kalah musuh lan wong-wong ing alas. Nggih. Lah kula wangsul saking alas Sabubu pinanggih kalih Kilurah Guna Seca. Kakang Marok Guna. Nggih. Piyambakipun ngaglak wonten sak tengahipun alun-alun. Kula nuwun tulung kalian Kakang Marok Guna Seca. Dereng pikantuk paliwah panjenengane kula pantun riwini supados nuwun sebantuan kalian Kakang Marok Guna Seca. Ora apa-apa. Sabani Saklajengipun sedaya para brandal sami dipun rangket kalian Kakang Marok Guna Seca. yen kaya ngono kelakon ora katentreman. Enten katentreman Saiki Kakang Marok Guna tasih wonten pekukuran. yen kaya ngono dirip mbah ing pendhapa. Kang Sawan. Basuki anggone Prapto yen pendapi. Pangestu panjenengan Kanjeng Adipati Debya Ngalim kalos ing sambikala boten wonten alangan setunggal penapa-penapa ingkang jemaah wonten jiwangga kula. Namung bekti kula katur Kanjeng. Dawah sami-sami. Sambung lanaturipun Kakang Patih Kecapraja. Menawi dika saged bengkasarya ngenengaken praja enggalek kanthi bukti para brandalan gayak ing remono alas punika. Sami panjenengan cepeng menika nggih menapa mboten? Nggih, sepindhah malih awet saking pangestu panjenengan dalem Kanjeng Adipati Debya Ngalim dalah Rekyan Patih Reksa Praja ing wekdal sakmenika kula sampun saged ngrangket wujuding para brandal kapak lan kecu ingkang damel geger wonten ing alas Sebubuk. Matur saderipun. Ing wekdal sakmenika sampun kula inggahaken wonten Pendapi Agung Kabupaten Garut. Menayaken kula pingertos sinten tiyangipun. Oh, ngoten. Monggo dipun inggahaken wonten pendapi. Yes, Kadipaten. Jenengmu sapa? Kula Sura Kasan Kesot. Sura Kasan Desa. Nggih. Ana kesot bareng iki. Iku sing maringi tetenger iku mbae kula jarene. Apa mbiyen bayimu ngesot? Sih leres. Sing sisikae. Surawani. Bener dijangu iki. Surawani. Bener. Surawani. Ora ngono sing siji kok suarane entek. Apa kakan karipan ngono kok? Katosipun nggih. Dereng kulaan. Sura Kasan. Oh, nggih kula. Lan kowe suruhan. Nganti kowe kami dereng nyambut gawe brandal kampak kecu
gawe urus enggal karep piye? Iku lho kancenge. Kula niku nyambut damel nggih dados brandal kampak kecu sak penunggalane. Margi kula nggih pengen mangan. Niku bebasan rampok sepisan kangge mangan kalih sasi kancenge. Iku nek ra kecekel. Nggih. Nek kecekel gebuk yo sak desa ngono. Oh, tenang sing sane kan kula. Sebabe Rawani. Tolong dikomong ae. Kok eta sing nangis kok niku. aku dhewe bingung Jago ki sing nganti aja karo nangis. Ora. Boten. Nek ora bantari maju. tak sawang kowe kabeh. Isih nom-nom. Upama kowe dadi prajurit belani Kadipaten Enggal iku pasaran pantes. Boten sekolah. Yen kula iki boten sekolah. Yen ora sekolah ki gampang. Mengko mlebu paket B. Sakit. Yen tataran SD paket A. SMP paket B, SMA paket C. Mengko diurusi kenaugan ya. Ini kanjeng kula. Nek sekolah sak ember apa sak gelas. Ndas mawon. Upama kowe mari nggonmu ku mindak brandal kamak kecu. Mengko tak ini pakaryan lho. Matur nuwun. Gelem tenan. Nggih, Ora mbok ngene neh. boten. Kula nggih purun dados prajurit wonten ing Galek kancenge. Ning kula pengen bayarane kula nggih sumpet kalih penggian kula lho. Perkara bayaran kuwi dijumuhno karo pakaryane. Nggih. Kakang Gunus. Dawuh katimbalan. Panjenengan sampun ageng labutipun wonten ing Kadipaten Enggal. Ganjaran menapa ing pantes lan patut ing kula paringaken dhateng Kakang Gunus jer panjenengan ageng labutipun wonten ing Enggal. Duh Kanjeng Adipati pepunden kula jejimatu. Menawi panjenengan dhateng kula perkawis ganjaran pawibingah Kanjeng sagruguting kolang kaleng pinarasa basanipun niku mboten dados pangadang-adang kula. Kula kumaosi kula keluarga wonten ing Kadipaten Galek. Kula mangan saka wulu pametuning bumi Galek. Kula ngombe nggih banyu sing metu saka bumi Galek. Niku pun dados tanggung jawab kula ngenani dhateng katentreman wonten ing Kabupaten Galek. Luhur bebudanipun Kakang Warok Gunus. Upami Galek wonten tiyang genep sedasa kados dene Kakang Warok Gunus. Mesti bakal tentrem ayem ing Kadipaten Galek. Kakang waten napa? Dawuh dalem Kanjeng Adipati. Kula ingsun maringi ganjaran tumrap Kakang Warok. Kuwi sing pantes lan patut yo. Duh. Kanjeng Adipati, kula namung patih. Kula mboten gadhah pangoso bab penani ganjaranipun Kakang Warok Gunus Seco. Monggo kersanipun Kanjeng Adipati jumbuh kalih labuh-labutipun tumrap wonten Kadipaten Galek. Oh kaya ngono. Kakang Warok Gunus. Dawuh Nun sewu nggih. Tenanipun kula mireng mbok bilih ndika menika kagungan putra putri setunggal monggo isih perawan menika leres menapa boten. nggih leres kula niku duwe anak wedok pun remaja putri pun prawan gedhe. Namine suminten Nggih menengaken boten warta ing kula tampi pancen nyata suminten menika kembanging dusun Siman. Nggih, ngaten Kak. Upami lho. Pasuruan antara Siman lan Kadipaten Galek menika saged kesari. Panjenengan kula badhe jak bepisanan. Yun Panjenengan kula jak bepisanan. nuwun sewu lho Kanjeng.
Panjenengan menika lak pengayoman. Nggih. Bupati wonten ing Kadipaten Galek. Yuswa panjenengan ugi boten muda taruna malih. Panjenengan dalah kula menika sami-sami yuswane padha tuane nek saged ampun ngejak guyon. Guyon terus. Loh, lha wong kula niki atase mung sak warok. Urip kula niku teng desa, kula niku wong ora duwe. Panjenengan gadhah derajat lan pangkat. Lho kok ngejak besanan kalih kula. Atur kula menika saestu. Nggih. Anak dikosong enten menawi kastu badhe kula jodohaken nglawan anak kula Raden Sugro. Boten teges kula niku boten purun. Napa ing mangkenipun menawi kelamban panjenengan bebesanan kalih kula boten lisep asma panjenengan dalem ngajeng. Menika sampun kula pikir. Bebesanan menika boten adhedhasar derajat pangkat saha donya lan bondo. Nggih. Nanging kulawarga setunggalan saengipun sampun saiyek, sampun sarujuk. Menika mangke saged ukulaken kulawarga ing sakinah, mawaddah lan marah. Menawi Kanjeng Adipati Debya ngalimujaken dhateng kula pun warok gunasta, kula badhe nampi menawi panjenengan badhe ngejak bebesanan kalih kula. Menawi ngaten boten ateges kula menika nundung dhateng dika kula aturi kondur alunien nanging sakderengipun kula aturi kampir wonten Pandarta kangge seneng-seneng kaliyan keluarga ing dusun Siman, anak lan bojo juga. Oh ngaten, nggih, nuwun sewu. Bocah-bocah niki sios diangkat dadi prajurit Nggih, apa mboten? ning sakderenge kula titip dhateng bocah-bocah menika supaya semangke saged danane ku mundak lan pakarti nuwun. Nggih, terang terwaca sabda pangandika panjenengan Kanjeng, kula ingkang badhe bilasi dhateng jiwa ragane bocah-bocah niki. Nuwun pamit tambahe pangestu. Semono tak jengak umumku besanan karo Kakang Orang. Menika prayogi sanget jalanan ingkang saged netremaken tak marang kula seca mawi Kanjeng. Pendera dereng nanti kalih putra panjenengan Raden Subrata. Mangkenipun nggih pemene Subrata boten seneng tak badhe gagalaken anggenipun bebesanan karo Kanjeng Rasul. Gimana? Mongso Rama Bombong lan Mongkok. Kala mongso deramu ditimbali gawe senenge wong. Boten kami gatosan menapa. Sambung lan kateteman ing Kadipaten Galek dina saiki. Akeh brandalan kraman penggawe usul ing Galek. Mongko ora ana pawongan bisa nontonaken. Ing Kadipaten Galek kajaba Kakang Marok Bujuk ing Simbang. Kang ngursake nggonku pasuruan antaraning Kadipaten Galek lan bisa Simbang. Pun Rama bakal ngajak sepisanan kalawan Kakang Marok Bujuk. Kanthi cara diramu bakal tak jodohake marang putrane Kakang Marok Bujuk kang aran Sumirta. Kula menika menapa sampun kapenggalih ngendika panjenengan. Cobi kula aturi ngemuki. Subrata menika sinten? Menika putra Adipati Wonten. Namung ewa semanten badhe kadhawuhaken kaliyan lareng saking busu. Namung yoganipun warok guna seca ing siman namipun suminten. Menapa boten damel lingsen asma dalem?
Nanging gandeng Kakang Warok Brojo Gedhe labet enggal. Kajaba sapa Purnama ketemu ing kadradate mbisa. Kejaba aku kepengin ngangkat dradate Kakang Warok. Anake jenenge Suminten kuwi ayu. Ayu yen ora percaya coba takokno marang pamanmu Patih Sopraja. Pantes kalamun lenggah jajar karo siramu. Ora kaya ngono to. Mas Broto saestu. Suminten panci ayu saestu. Nanging kadhatipun langsak ijur pun putraning Pak. Kula kok dereng pitados to. Wis ngono wae. Sadurunge itu mawa agati. Sliramu tak wenetu kanggo nontoni calon teman-teman manika. Kang aran Suminten ana ing desa Simal. Menawi mekaten